Bismillahirrahmanirrahim. Kula wangsuli malih dalika nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, surat Maryam sak niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Maryam. Utawi iki ku nerangaken surat Maryam. Nggih, niku. Makkiyatun iku bangsa Makkah. Illa sajadataha kejopo ayat sajidahi si surat Maryam famadaniyatun mongko iku bangsa Madinah wa illa fa khalafa min ba'di khalfun lan kejopo lafal fa khalafa min ba'di khalfun al ayataini nyampurna sapa sira ing ayat loro famadiyan famadaniyatani mongko iku bangsa Madinah karune wayata surat Maryam iku samanun walu autisun utawa songo watisun lan 90 ayatan napani ayati. Ada yang mengatakan 8, ada yang mengatakan 9. 9 apa? 99, 98. Niku namung misah mawon. Yang setunggal ayat dados kalih ayat iku dadi 99. Nek didadekno sak ayat dua ayat niku maka akan menjadi 98. Kados Fatihah niku 7 walaupun tanpa bismillah ya 7. Nek menurut Imam Syafi'i niku bismillah itu ba'dun minal Fatihah. Ayo ayatun min ayatil Fatihah. Bismillah niku bagian dari Fatihah atau satu ayat dari Fatihah. Tapi selain Imam Syafi'i, selain Syafi'iyah mboten. Al-Nawawi niku bismillah laisa minal Fatihah. Wa dzukira bismillah qabilal surah litabarruk. Napa setiap surat kok ana bismillah kecuali surat Baroah keranten niate tabarruk. Tujuannya tabarruk. Jadi akhirnya nggih khilaf. Wonten sing wajibno maca bismillah ketika ketika salat kados kita, wonten sing boten. Bahkan wonten sing pendapat nek umpamane ana wong kok banterno bismillah, batal sembayange. Ana sing malah batal. Karena itu laisa minal Fatihah. Ana pendapat ngoten bareng. Ngoten nek banterno. Sampun gimpun namine khilaf wis boten saged dipun temokaken gimpun kita ngendere Imam Syafi'i. Perkawis lintune geus monggo ngoten niki. Sampun kula wangsuli malih niku ayat saderenge kula nampun niku inna atadna jubika kers kula terangaken kersane mangke jelas inna atadna jahannam lil kafirina ay haula'i wa ghairihim nuzulan. Nuzulan niku ana sing bimakna mangzilan. Mangzilan berarti panggonan temurun. Ana sing maknani nuzulan niku mayuhayya'u lidhaif. Sesuatu yang disiapkan. Inggih punika untuk napa? Untuk sinten? Untuk tiya kagem tamu. Mongko nek kula umpamane kongkon milih jane digabungkan aja makna dua niku nuzulan niku cawisan panggonan ngoten mawon. Ngoten pun panggih niku nggih. Inna atadna saderenge surat Maryam, inna atadna jahannam niku. Ngoten nggih. Inna a'tadna jahannama lil kafirina ay haula'i wa ghairihim nuzulan. Kula maknane napa kula wingi? Cawisan nggih, nggih. Sampeyan tambah panggonan cawisan mon. So wonten sing maknane loro, wonten sing maknane mangzilan, wonten sing maknane mayuhayya'u lidhif. Sesuatu yang bahkan banyak makna. Jenengan nek ndelok pengin ndelok tafsir kathah maknane jenengan tingali teng Qurtubi. Tafsir Qurtubi dan tafsir-tafsir yang lain, wonten tafsir Ibnu Katsir, wonten tafsir Qurtubi.
Niku yen tingali satu lafat bisa maknanya 5-6. Nggih. Lah tafsir Jalalain niki nggih digawe arek sing pendek-pendek mawon, sing cendek-cendek wis. Wis cukup dimaknani nggih punika ai hiya kula khawatir kula rada hiya tegese utawi napa hiya kula walau nggih. Ini sinres ya ayya utawi jahannam ngoten nggih. Iku mu'addatun den cawisaken lahum kaduwe al kafirin. Nggih, hiyane dateng anu nggih. Hiyane dateng pundi jahannam. Terus niku Kang sing retuk wingi kula mandek niku pancen. Aidzalika ngisore malih. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a alladziina dhalla yas'ahum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladziina kafaru bi ayati rabbihim ris fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna dhalika al amru utawi mengkono mengkono perkara sampun sami nggih rupane khabare teng mriki mawon kan iku alladzi dzakartu ngoten alladzi dzakartu khabare teng alladzi mawon iku alladzi perkara dzakartu kang nutur sapa ingsun min hubuti amalihim wa ghairihi wabtada'a lan gawe ibtidak atau kawitan sapa Allah jazauhum utawi balesane ngoten. Sampun ini versinya mriki. Kalau kita pengin weruh i'rabul Quran sampean pengin weruh i'rabul itu versine mriki, malah kadang menyulitkan. Versinya yang lain banyak versi ngoten. Sane. Jenengan nek pengin semerap i'rabul Quran wonten kitab i'rabul Quran khusus i'rabul Quran ngi'rabi Quran dadi berapa wajah Quran itu dadi opo? Misalkan nek tamberikan wabtada dadi mubtada kan nggih. Apakah di lain pasti dadi mubtada? Niku mangke dereng pasti. Niku wonten kitab i'rabul Quran jilite namung 10 jilid. Semanten lah nek tuku paling ya 3 juta paling ngoten wae. Niku khusus ngi'rabi Quran tok i'rabul Quran. Jadi ndak mesti dadi mubtada tok. Mulane kula sering memberi wawasan ketika Anda punya ilmu banyak, maka Anda sul kata Syekh Muhammad ida nawa ida kathura atau wasa'a ufuku ilmil mar'i qalla ay yukhti'a ghairahu au kama qal. Kalau ufuk pengetahuan seseorang itu luas, maka jarang dia akan menyalahkan orang. Sampean bismillahirrahmanirrahim contoh tak contoh mohon ben wawasane mboten terlalu anu. Bismillahirrahmanirrahim umpamane duduk Quran sampean iso maos bismillahirrahmanirrahim saged. Sampean maos bismillahirrahmanirrahim kenek waos bismillahirrahmanirrahim kenek. Paham nggih? Iku nek umpamane duduk kura, tapi krana kita usule qiraah niku awake di bismillahirrahmanirrahim ya ngimpun. Secara ilmu nahwu mboten napa. Secara misalkan bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani biasa. Nggih. Okay. Nek diwaca to mah Ar-Rahmanu huwa utawi Allah iku Ar-Rahmanu. Nasab ai a'ni ngersakaken sapa insun Ar-Rahmana ing dat kang Rahman lo. Pokok cek dibaca sukun ae. Nek dibaca sukun kenemenen jenenge ngene lho. Paham ya? Aja mbok waca sukun. Iku jenenge kenemenen. Terus bebas. Ruwet nang sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Panci uslub tafsir kata tafsir Jalalain itu agak menyulitkan karena akan nyangkrek terhadap sebuah satu anotok. Ngoten, uslub tafsir Ibnu Katsir mboten ngeten ayat langsung tafsir. Qurtubi juga demikian ayat tafsir mboten diganggang ngeten iki. Agak memang kedah. Mulane sadurunge membaca kitab, kita harus tahu uslub metodologi dulu. Metodologi kiye misalnya apa? Fathul Qorib, iku sampean nek ndak faham takribe, kangelen maca Fathul Qorib.
Mulane nek kate gampang maca Fathul Qorib, faham ono takripe. Fathul Qorib iku kurang mek tambahan wa fi nuskhatin ngono tok kadang-kadang. Jadi ndak ono sarane, ndak ono gunane asline, ndak ono penjelasan wa fi nuskhatin lan ing dalam kitab tulodo kada. Salasu khisolin duduk salasu asya. Itu kan ndak ada, kadang-kadang pada titik tertentu sarahnya tidak terlalu penting. Nah, mulane uslub napa fatul nek fatul muin mboten nenten fa fi nuskhatin mboten nenten. Nah, untuk memahami krono napa fatul muin itu qurratul aini terlalu titik. Fatul muin itu syarah qurratul ain. Qurratul ain itu sampean delok nemu ini mek titik tok kutung kurung mek titik. Tapi nek fatul qorib kan wakeh takrif ini. Lah niku kersane semerap uslub daripada musan. Sadurunge maca setiap musanah punya napa pembawaan sendiri-sendiri. Dalam mengarang. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Maryam. Makkiyatun. Apa iku bangsa Makkiyah. Ila wa ila akhirih. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain shad. Nek maca huruf maqtuah teng awal ayat pun gampangane ngeten mawon nek ben dereng ngertos. Nek ditandai oleh mat yang panjang sekali itu diwaca huruf e duduk di fathah. Tapi nek ditandai oleh iki tanda gampang-gampangan ditandai nopo? Ditandai oleh alif yang berdiri maka itu dibaca fathah tapi hukumnya mat tabi'i toha. Tapi nek ngeten ya kan ya mesti ngeten iku duduk yasin tapi yasin. Faham? Karena ini panjang kaf ha ya terus ain shad maka hukum ikhfa'nya jalan Kang walaupun huruf maqtu'ah ndak boleh diwaca kaf ha ya ain shad ndak ikhfa'nya harus jalan kaf ha ya ain shad ikhfa' itu biasanya sudah persiapan di makharijul huruf setelah nun mati atau tanwin ain shad ndak oleh ain shad harus di huruf shad persiapan kaf biasa ha ya ain shad kaya ain sin kaf ain tetap ifa sin kaf ndak meromuni ain sin kaf lah ifanya harus jalan. Okay. Ikhfa itu biasanya pun persiapan teng makhorid setelah nun lan tanwin niku ain ikhfana minal insi wal jinni finnar ndak boleh minal insi la as asin minal insi wal jinni ngoten bismillahirrahmanirrahim istu tuwek belajar ngono bareng Allah ta'ala Allah iku alamu iku ngudane ni bi muradi kan kang den kersaken Allah sampe niki nek sing maca ana santri pondok tengah maca salah teko huruf waktu awis ketok wae iku rada ndak beres bismillahirrahmanirrahim sampe sing paling medeni niku ana sik al wonten sing maca alama ngoten ngene ha alama wong pundi wong Batara alama ngono repot. Bismillahirrahmanirrahim. Bon. Allah ta'ala iku alam ngendani ini bi muradi kelawan kang den karepaken Allah bidzalika. Alam nek teng Allah niku jarang ulama maca af'alut taftil dimaknani af'alut taftil. Karena kalau dengan Allah tidak ada mufaddal dan mufaddal alih, tidak ada bandingan, tidak kena Allah dibandingkan dengan yang lain.
Mulane ketika alam niku ndak usah dimane Allah itu pirsa ngoten mawon. Boten usah luwih pirsa. Luwih pirsa berarti ono sing pirsa, lah repot gitu ya. Tadi kok ono sing manane boten wonten niku. Allah ta'ala iku alam mudan ini bimuradi kelawan kang den kersakaken Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono alif lam mim. Hadza utawi iki lho. Iku zikru rahmatu rabbika abdahu Zakaria. Iku tong mriki ya. Sampeyan yo umpamane dadi Musa mufasir terus nafsiri kena dike improv. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria hadza. Pindah foto beta wis salah lain ten kene. Nek sampeyan dadi mufas mufasir terus ngono. Paham yo. Ala ditele hadza mburi ndak apa-apa tenan kene. Iku nek sampeyan dadi mufasir wis ngono. Nek maca yo sak ana anak iki bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza dzikru rahmati abdiki. Napa oh berarti mulang sampai mulang sing belajar tafsir Jalalain iki tafsir sing paling cilik sampai di dia apa diwarai hadza dening ngarep. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki iku dzikru rahmati rabbika iku pinuture rahmate apa napa dzikru rahmati nuture rahmate pangerane sira nutur abdahu ing napa niku kawulane napa niku kawulane roh rabbika boten nutur nggih rahmat paring rahmat abdahu ing napa niku kawulane rabbika dados maf'ule rahmat maf'ulu rahmatin utawi lafal abdahu iku maf'ulu rahmatin iku dadi maf'ule lafal rahmat nutur rahmate pangeran sira ngrahmati abdahu ing kaulane rabbika maf'ulur rahmatin la rupane Zakaria yaiku nabi Zakaria lo bayanun iku dadi atof bayan monggo atof bayan badan lahu marang kaduwe napa abdi iz nada rabbahu nida'an khafiyya it niku zorof zorof niku kutun duit ta'aluk faham ke? Ngerti-ngerti anda berada di mana? Saya berada di dalam kamar. Di dalam kamar itu adalah ta'aluk pada berada. Anda pergi kemana? Saya pergi di dalam masjid. Di dalam masjid ta'aluk pada pergi ngunuai ben gampang nyambung markanya huruf jer ojo dijarno huruf jer itu kata sambung dalam bahasa Indonesia maka harus ada yang disambungkan bahasa Arab ya ta'aluk jadi bahasa Arab ya bahasa Indonesia persis biasanya bahasa Indonesia lendol Arab ya ndol bisa bismillahirrahmanirrahim itna darallahu nida'an khufiyah ing dalam waktu ne muta'allikun bi rahmatin paring rahmat idnada ngoten ing dalam waktu ne ngundang sapa si rabbuka sapa napa idnada rabbahu napa idna masyaallah salah kula idnada ing dalam waktu ne ngundang utawa ndonga ngundang sapa si Zakaria idnada ing dalam waktu ne ngundang sapa si Zakaria Rabbahu ing pangerane Zakaria nidaan kelawan ngundang to matur mustamilan kang mangang napa mengku ala doa ing atase donga sifate nidaan khafiyan kang samar ai sirran ing dalem napa niki tegese sirran tegese samar jaufal laili ing dalem tengah wengi apa kok ngoten kok bengi li annahu krono sak temene jaufal laili iku asra'u luweh nyepetaken lil ijabati marang dan sembatani ndak ada doa yang lebih cepat dikabulkan di luar malam malam hari molani ibadah malam bengi niku tidak hanya khusus orang Islam ibadah tahajud, ibadah shaum, poso niku semua umat mengenal. Mulane ana sampai unen-unen wa idza napa? Wa idza talabal ula sahirul layali. Nalikane dhek nubrih kemuliaan, maka dia melek bengi.
itu melek bengi duduk ndopok lan gaplian tapi napa iba ibadah wa idza talabal ula sahirul layali lah melek wengi niku duduk tak wong Islam tok ternyata orang Hindu itu kalau topo 24 malam 24 40 malam 40 bengi patip bengi ya. Hanya saja bedanya apa podo-podo sakti ini mereka menurut kita sekali lagi adalah ditolong walinya adalah setan kalau kita adalah penolong kita adalah malaikat dan Allah Subhanahu wa taala. Molane nek namung sakti menjadi ukuran salah. Orang di luar Islam pun ada yang sakti. Molane kula seneng gaya ukuran laut Imam Junaid natos dawuh lau toro syahsun ila sama au sabah alal ma lakin yukhalifu sunnata hada fa huwa wali syaitan au kamakal. Umpamane ana wong iso ngawang utawa iso mlaku nang dhuwur laut nang dhuwur banyu tanpa gawe apa-apa tapi dhek melanggar sunnate Kanjeng Nabi dia bukan walinya Allah tapi walinya setan. Maka tidak boleh kita kemudian mengukur orang dengan kesaktian salah pol okay. Bahkan wonten wali yang ekstrim betul ekstrim ada orang dikatakan orang-orang wali kemudian seorang ini kemudian datang menuju wali itu kemudian seorang yang dikatakan wali itu yang tadi orang dikabari niku muduk toko masjid datang ngidu dengar ngidu tok ngidu kok dengar langsung mulai duduk-duduk wali karena apa? Seorang wali tidak pernah kemudian dia melanggar sunat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak tahu ngajari wong ngidu tengarep ngidu ini tengandap atau teng kiri lo ngidu mawon di itu apa meneng misuh bismillahirrahmanirrahim ya wali-wali misuh bismillahirrahmanirrahim ampun jawfal laili li anna asra'ul luh nyepetaken lil ijabati marang ijaban sembadane qala dawuh sapa sinapa matur dawuh matur sapa Nabi Zakaria Rabbi tu pangeran insun inni satamne insun waha nabi makna dha'ufa iku wis apes apa al azmu apa balung ejami utekise sekapene balung minni sangka insun wasta'alalan mapluk tersebar apa ar-ra'su apa sirah minni soko insun apane syaiban apane nopo niku wani lafal syaiban iku tamyizun tadi tamyiz mukhawwalun kang denlih anil fa'ili soko fa'ili jenis tauhan tamyiz mukhawwal ay inta syarata kesesuma biar apa asyaibu apa wan fi sya'rihi apa ing dalam rambute Nabi Zakaria kama yang tasyiru kaya oleh semua biar apa syu'a'un nari apa napa niku surup napa niku sinare geni fil khatabi ing dalam syu'a syu'a'un nari apa urupe geni atau sinare geni fil khatabi ing dalam kayu wa inni lan sak temene ingsun iku uridu kenapa kok kok hubungane kok syu'aun nari barang kok ana panapa urupe geni urupe lah maksud sinar urupe geni aja-aja sinar nek syu'aus syamsi ku sinar tapi nek teng mriki syu'aun nari ya urupe geni fil hatab karena gini ista'ala syu'lun itu adalah hubungannya dengan api hubungannya dengan apa api namanya sya'ala ista'ala iku nyumet kan. Wong iku nek wane wis akeh mabluk iku kaya ya mabluk sing nguasai teng sirai kaya mabluk e geni dateng kayu bakar ini makanya ista'ala wa ii wa inni lan sak temeni ungsun iku uridu ngarepaken sapa ingsun an adu wa ka ing yen tondungo sapa ingsun ka ing panjenengan walam akun lan ora ana sapa ingsun bidu'aika kelawan dungo ing panjenengan ai bidu'ai kelawan dungone ingsun iyaka ing iya panjenengan walhasil doa niku master masteriku kadang-kadang diidhofaken dhateng fa'ili kadang-kadang diidhofaken dhateng maf'ul
Contoh nih, derbi utai olai mukule ingsun, berarti idofah teng pundi fa'il. Tapi nggih napa niku napa niku iku di idofah datang fa'il, tapi tamriki bidu'aika ai bidu'ai iyaka. Bismillahirrahmanirrahim. Bidu'aika kelawan ndungo kelawan dungone ingsun iyaka ing panjenengan Rabbi duh pangeran ingsun iku syakian wong kang napa niku tuno aiho iban tegese tuno fima ing dalam barang mado kang wis liwat apa sima lho kok ana mado barang sampean delok walam akun lan wis ana sapa ingsun berarti zamannya adalah zaman mati karena diterjemahno dan dulu ya maka ketika Anda membaca terjemah memang tidak mewakili terjemah itu sebuah kebenaran. Mestinya walam akum bidu'aika rabbi syakiyya. Dulu kami telah berdoa ya Allah dan tidak ada doaku pada engkau menjadikan aku orang yang rugi. Kali ini kami akan berdoa lagi ya Allah. Loh, dia sudah yakin dulu tidak rugi. Mulanya bahasanya walam akun karena lam itu ketika masuk pada fi'il mudhari itu ya dulu ala zamanil madhi. Pada zaman nopo mati. Mulane sampean nek maca Quran wa kanallahu bima ya'maluna basira. Ono kana ono ya'maluna. Zamane nopo? Zamane melok kana. Ya'maluna ndak dihitung. Berarti kanane adalah zamane adalah apa? Mati. Krono melok kanane kan. Duduk melok ya'maluna. Niku ngoten. Mestine ngeji balawah kudu sampai tutuk kuno. Wis beruh mesti ini karena itu di balaghah janji boten dateng nahwu sampun bismillahirrahmanirrahim fala tukhayyibni mongko aja niat-niat akan panjenengan insun fima in dalam barang yakti kang bakal teko apa sima wallahu taala bisawab.